Masih Piye? nek ning nikahane mantan ra entuk ngopo? Ra entuk utang. Aku biasa lama aja. Iya. Ora entuk ngambung marotuane mantanmu. Ora kenal. Ojo terus loro ati, terus kue kungkum ning kuah rawon. Mateng. Mesake tamune. Aja njipuk panganane. Nek iso mbok uyuhi. Saka tingkat to. Dikira udan. Pokoke nek mantanmu ijab kabul kowe mbengok ora sah. Iya.